Cerita cekak ira-iraan trontong-trontong ing Bang Wetan. Anggitanipun Sriyanti S. Sastro Prayitno. Esuk iku ulate Vita njegadul. Tandange kesrah-kesruh. Njupuk sarapan wae kaya sengaja klontangan. Ibune api-api ora krungu. Tetep nggethu ngurusi dagangan. Nyocokake pesenan karo ngecek barang-barang kang wis dikirim. Wis welasan taun Wiratri bakul kuwadean. Biyene mbukak kios ning pasar pedurungan. Nanging bareng karo kemajuane jaman, usahane luwih akeh online. Sejatine Wiratri ngerti menawa Vita lagi mangkel merga esuk iki dipeksa nemoni pelanggan ning stasiun Poncol. Kancane saka Jakarta arep pesen gamis lan mukena kanggo kelompok pengajian ibu-ibu ing perumahane. Dheweke njaluk conto dhisik, ora marem nek mung ndelok gambar ning HP. Senadyan kesrah-kesruh, wusanane budal uga bocah iku. Sakwise krungu swara sepeda motor ninggalake pelataran, Wiratri ngungak menjaba sedhela banjur mlebu omah. Karepe arep nerusake gaweane, nanging nyawang gambar kang wiwit burem cumentel tembok, dheweke lungguh jegrek. Gambar iku disawang tumemen. "Nduk, sak temene aku karo ibumu ki rapati sarujuk nek kowe ninggalake gaweanmu. Saiki angel lho, Nduk. Ya raketang mung guru SMA, sak ora-orane pegawai negeri, kena mbok nggo jagak urip." Ngendikane bapake sareh welasan taun kepungkur. Suarane suwargi bapake kaya-kaya dumeling maneh ing kupinge. Yen wis mangkono atine dadi angluh. Alon-alon lungguh ing kamar ngarep kang dianggo ngiras kantor ing omahe. Lungguh ing ngarep cendela kang kapener madhep teras omah. Kekembangan lan gegodhongan kang tinata tarik-tarik iku ora mlebu ing pikirane. Angen-angene kentir marang lelakon kang wis lawas. Wiratri Mono asli bocah saka desa, putra ontang-anting. Sekolahe lancar, kerep dadi juara kelas, nganti wusanane kuliah ing IKIP lan kelakon dibenum dadi guru SMA ana kutha. Ora suwe anggone mulang ing SMA mau, dheweke banjur omah-omah karo Herwanto, kanca kuliah kang banting setir dadi pengusaha lan sukses. Dasare pancen ya anak pengusaha. Patembayan dilakoni ayem tentrem mula bukane. Nganti bathi momongan wadon siji, ya Vita iku. Rikala kudu mulang lan ngopeni Vita, rodok keteteran Wiratri anggone ngedum wektu. Manoni kahanan kaya ngono mau, Herwanto lan wong tuane sakloron mrayogakake Wiratri metu wae saka anggone dadi guru. Wong nyatane omah-omahe ya ora kekurangan apa-apa. Usahane Hermanto ing babagan mebel lumaku ndedel, isih didukung wong tuane. Cekak cukupe Wiratri ora kudu melu kedungsangan golek pangan. Sejatine Wiratri bingung, kelingan loro lapane wektu kuliah nganti bisa cekel gawe. Nanging uga ora bisa nduwa krenahe bojo lan maratuwane.
Senadyan wong tuane ketara yen kabotan karo krenae bisane mau, nanging ora nduwa babar pisan. Kabeh keputusan dipasrahake marang Wiratri. "Nduk, yen pancen sliramu mantep kanggo metu saka gawean, wong tujune ya kanggo anak lan bektimu marang bojo. Wis mbok pikir kanthi mateng, aku karo bapakmu ya ora piye-piye." Ibune melu ngendika Aris. Gregel dleweran luwe Wiratri ing esuk iku. Umak-umik dongane katur wong tuane sak loron kang saiki wis sumare. "Bapak, Ibu, nyuwun pangapunten. Kula mboten saged ngestokaken dawuh panjenengan." Panggresahe lirih karo srikutan ngulapi banyu bening ing pipine. Wektu kuwi senadyan ing ati tetep tukul rasa tida-tida, Wiratri sidane mundur saka pakaryane minangka guru SMA. Bebrayan kang dibangun karo Hermanto saya katon moncer. Saben dina Wiratri ngurusi Vita kang wiwit iso mlaku lan ngurusi gawean omah. Isih direwangi Yutun, rewang kang biyene ngenger ing daleme Budirga, mara tuane. Usahane Hermanto saya lancar. Omahe ngalih menyang bangunan sing luwih jembar lan bawera. Kendaraan roda loro apa dene papat ora mung ana siji. Cekak cukupe uripe Wiratri ora kekurangan apa-apa. Nganti sawijining dina klakon ana prahara. Wektu iku Vita wis ngancik umur 7 taun. Senadyan ora kabeh, nyatane Wiratri durung ketambahan momongan meneh. Kekudangane maratuwane sing kepengin duwe putu lanang, kala-kala marai atine nelongso. Manungsa sok pancen kliwat wates, lali menawa anak iku mung titipan, lan Gusti Allah kang nemtokake. Senadyan Hermanto kerep rerasan kepengin duwe anak lanang, nanging ora nate nganti regejekan. Jebul ing walike lelakon kuwi, Hermanto wis nikah siri kanthi idi wong tuane karo Siska, sekretarise. Sebabe Siska wis ngandhut anake Hermanto. Ajur mumur pangrasane Wiratri wektu iku. Wong tuane Hermanto ngarih-ngarih dheweke. "Wis to nduk Wiratri, ora nek Mas Muher nglirwake kowe. Wong karo kowe ya wis ana Vita. Mula kowe trima tetep dadi bojone Mas Muher. Apa wae panjalukmu bakal tak wujuti. Lan akeh-akeh meneh ngendikane Budirga." Wiratri uga ngerti kaya ngapa pepese atine wong tuane. Wong tuane mung meneng tanpa gunem. Kabeh Purbawasesa dipasrahake marang dheweke. Yen mung nangis wis ora ana gunane. Senadyan durung duwe angen-angen kepriye bakale kudu jumangkah nutukake uripe, Wiratri pilih pegatan. Ora njaluk apa-apa saka Hermanto. Dheweke mung njaluk Vita kudu tetep urip karo dheweke. Senadyan maune alot, wusanane kelakon pepisahan. Bibrik-bibrik urip dhewe. Kelingan kabeh kuwi mau dadane dadi ampek. Rasane ngondhok-ngondhok. Mesti wae dheweke keduwung banget. Saumpama tetep cekel gawe dadi guru SMA, ana lelakon kaya mangkene iki ora banget-banget anggone sengsara.
Untung wae wong tuane tetep nampa kanthi tangan loro. Awit krenae wong tuane, Wiratri pindah papan. Adoh saka panguripane Hermanto lan keluargane. Ing umur tanggung kaya Wiratri ngono, senadyan duwe ijazah sarjana, ora gampang golek gawean. Apa maneh ijazahe iku guru, bisane mlebu sekolah swasta. Minangka guru honorer, mesti wae honore ora nyukupi kebutuhan saben dina. Nganti wusanane bandeng setir dodolan sandangan ing pasar. Senadyan wiwitane rekoso banget, ditelateni dadi sempulur nganti saiki. Ora krasa anggone ngalamun ing ngarep cendhela iku wis cukup suwe. Gragapan kaget merga ana swara mobil mlebu pelataran. Alon-alon ngadeg lan buka lawang. Rodok cingak amarga rumangsane kok durung nate ketemu karo tamune. "Sugeng enjing, Bu." Wanita ayu metu saka sopiran, banjur sapa aruh. Gupuh Wiratri mbagekake. "Vita wonten, Bu?" pitakone wanita mau. Wiratri enggal njlentrehke menawa Vita lagi dikongkon menyang stasiun Poncol, nemoni langganane. Meneng sedhela, wanita iku banjur nepungake minangka guru BK ing SMA-ne Vita. Bu Murti jenenge. Mesti wae Wiratri cingak, ana perkara apa nganti anake diparani guru BK. "Kleresan, Bu, menawi Vita nembe mboten wonten dalem. Ancas kula panci badhe pinanggih kalian Ibu. Dilalah pas wonten undangan manten kampung sebelah," ngendikane grapyak. Bu Murti mung ngendika ringkes, kuwatir menawa Vita selak bali. Vita iku pinter ing sekolahe, emane kerep banget nggawe perkara. Upamane ora gelem numpuk tugas. Pas wektune pelajaran malah bolos. Wis bola bali dielingake, nanging malah kaya jarak. Biyen rikala kelas 1 durung ketok. Saiki wis kelas 3, tumindake saya ndodro. Eman menawa nganti gagal gegayuhane. Bu Murti mung wanti-wanti aja diseneni, diupayakake nemokake apa sing dadi sebab musababe. Nganti Vita kaya-kaya jarak tumindak nglanggar aturan sekolah. Sakwise nguntapake Bu Murti, Wiratri bali tenger-tenger. "Duh Gusti, wonten menapa malih menika? Gesang kula kantun kalian Vita. Nyuwun pitedah, kados pundi kula kedah nyelametaken anak kula." Batine ngganter sambat mring Gustine. Saka rumangsane ora ana kang dilirwakake. Kabeh kebutuhane Vita dicukupi. Nanging Wiratri uga rumangsa menawa dheweke iku rada kaku, setreng anggone ndidik Vita. Wiratri kaya keweden nyawang ayang-ayange dhewe. Saengga ing angen-angene Vita kudu sekolah pinter, kudu dadi wanita sing genah lan ora mbaleni lelakone ibune. Diulur diungkret, Wiratri banjur nggathuk-nggathukake karo sikepe Vita saksuwene iki. Pancen ning omongan ora tau mancai, nanging ulate kerep peteng saben-saben dikongkon. Kaya esuk iki mau. Gek-gek merga sikepku dhewe sing kaku ya. Keprungu glodakan, lawang dibuka banter.
banjur lungguh srok ing ruang tamu. Praupane Vita tetep ngembang kacang. Alon-alon ibune jumangkah mrepeki. Ibu kok lagi pengen refreshing ya, Fit? Kowe duwe ide ora? Menyang endi enake? Pitakone ibune api-api ora nggatekake polatane Vita. Vita katon rodok kaget. Mestine ora ngira kok ibune malah takon bab liya. Dudu laporan oleh dheweke menyang Poncol. Karo sapa? Pitakone Vita isih aras-arasen. Yo karo kowe to, Fit. Arep karo sapa meneh? Ning ya ibu manut jadwalmu kapan bisamu. Kandhane Wiratri karo mesem. Alon-alon praupane Vita wiwit malih. Mbesengute ganti bingar. Wusanane pating glenik ngrancang piknik. Ben rodok jenak pilih dina Setu Minggu sing Vita prei. Budal Jumuah sore lan bali Minggu sore. Sing dituju ora adoh, mung sawijining panginepan ing Bandungan. Jare ben ora kesel lakune. Amarga niate pancen mung santai, rekreasi ngedemke pikir, dadi ya ora golek papan kang rekoso. Cukup ing Taman Bunga Celosia. Foto-foto ning Candi Gedung Sanga wae ora kemput tekan Candi Kasongo. Cukup ing ngisor karo ngobrol werna-werna. Ditutukake minggu esuk menyang pasar Bandungan, tuku kembang werna-werna. Sejatine Semarang ya akeh nek mung kembang, nanging delok praupane anake kang seger sumringah, ketok seneng diumbar wae karo Wiratri. Ora krasa 2 dina iku cepet banget. Minggu awan wong loro mangan dhisik ing rumah makan sadurunge mulih. Ibu ki jebul asik juga ya. Tembunge campur basa Indonesia. Ibune pitakon nganggo isyarat janggute. Merga isih karo nyeruput es degan kasenengane. Vita terus imril cerita. Nyeritakake menawa sejatine dheweke lagi jengkel banget karo ibune. Nek kongkon ra tau takon dheweke kabotan utawa ora, mesti meksa. Dheweke yo ngerti yen sekolah ki kewajibane. Tapi ibune mesti ndadak ngelekake kudu pinter, kudu sukses, kudu apa wae sing rumangsane Vita mung kanggo kepentingane ibune. Coba yen biyen ibu ora milih pisah karo bapak, kan uripku ora rekoso ngene to, Bu? Ora kudu ngrewangi ibu dodol, kabeh wis kecukupan. Akeh-akeh grundelane Vita. Senadyan rada kaget kanggone Wiratri, ning ancase dheweke ngajak dolan Vita sajake kasil. Wiratri pancen kepengin mancing Vita, karep ben gelem nyeritakake apa kang dirasakake. Karep ben gampang kanggone Wiratri ngowahi sikepe, supaya Vita bali ndalan kaya sadurunge. Apa kowe wis ngerti, Nok? Kena apa ibu pilih pisah karo bapakmu? Pitakone Wiratri alon. Vita gedek. Tapi kan bapak terus nikah meneh, Bu. Lah ibu tetep ijen mung karo aku. Nek pancen ibu tetep tresno karo bapak, kena napa mbiyen dadak pisahan? Tembunge nuntut. Wiratri unjal ambekan landung. Alon-alon kanthi runtut nyeritakake lelakone uripe marang anake wadon.
Anggone cerita ngarah-ngarah supaya Vita ora salah tampa. Sing paling ditegesake perangan Wiratri kepeksa metu saka anggone dadi guru. Ning wusanane kudu pilih pisahan amarga bapake Vita nikah meneh karo sekretarise. Wiratri ora sanggup dimadu. Vita katon prembik-prembik nangis. Wiratri bubar cerita sengaja meneng. Menehi wektu marang Vita kanggo ngerteni kabeh ceritane mau. Bu, aku ora ngira kaya ngono ceritane, Bu. Aku njaluk ngapura ya. Aku janji, Bu, aku bakal sekolah pinter, mujudake cita-citane ibu. Cita-citane Mbah Kakung lan Mbah Putri suwargi. Tangise karo nggapyuk pangkone ibune. Wiratri uga banjur ngrangkul anake. Senadyan atine keronta-ronta, nanging batine lega. Dheweke yakin yen Vita wis wiwit diwasa, wis bisa nampa geniya selawase iki dheweke setreng ing babagan didik. Nanging Wiratri uga disadarake dening kahanan, ora kabeh perkara kudu diadepi kanthi kaku. Sore iku ibu lan anak bali menyang Semarang kanthi ati kang padhang. Ora krasa taun katelu sekolahe Vita wis meh mungkur. Sore kuwi Vita lagi bar saka papane les. Sakwise njagang sepeda motore banjur kesusu ketemu ibune. Bu, Ibu, alhamdulillah Bu, aku ketompo ing farmasi Bu. Aku sida kuliah ning Universitas Negeri Bu. Aku bakal dadi apoteker Bu. Kandhane setengah bengok karo mlayu. Ibune enggal nyelehake gaweane, mrepeki anake, nggapyuk rerangkulan. Brol, udan tangis kabagyan ing sore iku. Senadyan lagi terontong-terontong ing bang wetan, wis katon sumunar dalane dina tembe. Rasane plong kanggone Wiratri. Atur panuwune mring Gusti banyu mili. Kaya rumangsa bisa nebus rasa keduwunge marang Rama ibune kang wis sumare.